Lagi bayang ngerteni to men. Lagi. Kancamu lho kobrol salto ati-ati. Nyapa? Sing urung ketok. Sing urung kena. Nyisi ora ono sing deloken. Teko. Hah? Iki tanganku mawe bajing. Lah kuwi to. Lah bene Pak, lohan kuwi to. Sing urung kena. Tak contonine pisan kas. Yo. Bapak Ibu, ngapunten. Malam itu doble ya. Hei, sing kira ada mbak kuwi. Asli kok nyali mergo kok batang. Praktek antusias apik. Lagi. Kendong uwes, boge uwes. Nih, celengan bisa nih. Oke sampai kalah harus masuk dan buktikan. Hei, do kowe wis salat. Angga wis salat. Dite sosiki. Ya jangan pitik. Ngene. Kenapa wis salat? Dite AA. Iya. Kowe ibu AA. Lho apa nggih? Aku mau kalah nggih. Tenang. Kowe iki muni AA. Wis senajan ora kumpul budi yo. Nek aku udah kalah kowe. Lah temen masih adik-adik ini tidak ora kalah.
buktikan. Allah tenang. Senajan hawane udan, bledek. Ayo. Coba pada banjir was. Was aduh. Bagian perkara mobil, iki udane saya beres iki lho. Iya tuh. Anu, lek sumi ikuti. Mas anu. Lagi kersane berjalan uyah, dengan beruyah ini. Apa? Ale tahu, ale lombok panggil. Nyapa? Ini kalau berjalan dijabai. Apa panjune? Betul, orang ini anyar. Kalau dijabai Gusti Allah, yang ngurus budaya saya lancar anggone, kita duit rukun. Amin. Sing utama ki lak yo kuwi. Salahnya borot. Oh, belum salah. Ini dene kok. Ora plot, ora apa-apa. Ayo mindange barane kuwi. Oke, ayo. Oke, kan. Dadah lho lah.
Bung, Ya kok. ini jane yo desa dhewe. Desa dhewe aku jane ngene iki yo ora penak. Ora pernah ya kok. Ora penak yo pen desa dhewe ngene kaya dinyang aku iki. Apa enak? Ya puji kita kuwi to. Pujine yang kowe dulur. Ya ora kok perkara dulur, dagangane laris online bendino pikep-pikep. Mas Sendok tanggal 1 ning nggonku danane 400. Lah kok malah bos sekolah ini ditangkir. Oh, ora enak. Ora nek tahune ora sida, ora sida. Aku njaluk tahu barang. Ora cocok. Kita dhewe. Dilanjutnya dibayarne acarane jadine yo wonten sekawan. Ora apa-apa. Mana mau naik dua itu? Bismillahirrahmanirrahim. Indomaret apa Maret Mbak Irun ya Mas Bukti. Ini bisa rumah. Kowe Yung akan lima operasi. Jom yung ngakem memang ketiduran. Terus oh. Nonton tendang lara. Tinggi awalnya. Ya, soal. Bukan kok, Alhamdulillah temanku nggak kembali ya. Ini ora tak reka-reka. Mandi lho. Melu lu tak ayo. Pas. Ya Allah. Yo
kowe iki? Aja mak tabu. Saiki aturane dadan kabeh iki. Monggo Mas.
Kawan tadi, sama Ngene kita. Aku sebagai seniman, wong wedok ku anak kandung yang melu hadir ning duwe pekerjaan tetap. Nduk Cahayu, kerjamu apa, Nduk? Tadi guru lho, ya ampun. Ngene iki pantes. Tanggapan teko ngendi-endi bojo ning omah dadi guru jajal bojomu Nah, bojoku ya ada kacau. Masalah sudah kayak mobil, ora kerja. orang Kan tak cukupi. ini kecuali mbak, Enggak, ini pendak, enggak. nggak pengen dangdut. Akhirnya pemerintah daerah. Piye enggak? Pemda. Enggak. Pendak ikan. Masalah kecuali mbak ini utangnya oke lah. Le, iki Mbak Ayu muni kerjane apa? Tekoni. Oh, ini jangan apa? Marketing. Berkecot, berkecot, Marketing perusahaan. berkecot. Kira bojomu dompet apa? Bojomu wis salah. Mas. Nduk Cahayu. Eh, Krungu-krungu kowe tangane ora ngono ae. Tangane ngene. krungu-krungu kowe nak bojone pepet saiki. Iya, Mas. Nyambut gawe apa to, Nduk? Goreng. Hei, Gong, aja salah, bojoku pegawai ini. PNS, Apa? BRI, Apa? bagian angsur, mutasi. Yo ora pegawai. Aja mata ya Cahayu. Saiki bojomu katane. Bojomu ke apa-apa, bojoku jandrengku pergi. Nek kuwi boleh diterima. Tapi bukan bebek tolong. Kita edan waton roton. Oke, masuk. Jangan ya wis ngene yo. Jadi wes gak nunggu sabun. Saiki banjur, wektune wis sore, Mas. Next time. Thank